Ya nyanyiane ra ono ora iso. Nyapambekanmu kaya ngono. Go himile gaya. Modele kaya ayu-ayu wong. Loh, lah India. Awakmu lho ora ngoco, kuwi lho gundul. Ya etok-etoke to, Mas. Bah, Wis apik apa ora, Mas? go himile gaya. Mire dilli gaya. Go himile gaya. Mojito. Mojito ndasmu kowe. Mujiko. Aku rong mari, kowe iki meneng sik kuwi sing dadi wedok iki lho iso apa ora? Sapa ora dadi wedok? Jah pekok. Aku Go himile gaya.